yoga iso tampil sukses, tanpa adanya tim di balik layar tidak akan sukses. Tapi tidak dilihat kalayak umum ramai. Mula jenenge ke wacanan apa? Jenenge apa? Wacanan apa? Wacanan jenenge apa? Aku ra iso maca nggih, Mbak nggih. Mula jenenge kae to. Lah iku apa jenenge? Mula jenenge niki Agus Nanik lho. Sing di balik layar kudu dimunculkan. Gini Mas, gini. Agus, iki tim tuh, iki penting loh tim lampu. Oh iya betul. Penting. Tapi hebatnya gini Mas, saya sudah memberi kesimpulan yang baik. Kesimpulan yang baiknya apa? Walaupun sudah tidak ada berhubungan sedikit apapun, tapi konco-konco dan juga Mbak Jessi dan juga yang tim-tim yang ada di luar negeri. Loh, tetap berhubungan Mas Agus Noto lampu pripun to jenengan niku? Wah, Mas Agus Noto lampu pripun to? Lenyeh nes, wis jak iki jog dadi guru kok jak omong kok angel to bar iki. Pripun. Maksudnya tapi itu gimana? Hebatnya mbak-mbak ibu-ibu penggemar penjenengan yang dulu-dulu sampai sekarang tetap solid luar biasa. Mengawai dia ndonga muga-muga Agni Lovers diparingi seger waras, rezeki sing kathah sing barokah. Siapapun dalangnya, siapapun sindene, sing penting tresno karo budaya. Amin. Ngono Mas kudu ngono. Mula lakone bengi rak benten to Mas Akbar. Lakone pripun? Panjenengan nglampahi lakon bengi ki rak nembis pisan niki. Lembe pisan niki perdana. Judule napa niku? Mustika Mandaraka. Mustika Mandaraka pun kula catet. Nek perkara dalang kula nggih dalang kula. Lho, sampeyan iki selain pelawak juga dalang. Alalan dalangi wong pegatan bolak-balik kula. Ngono kok dibanggake, dipamerke. Lakon niku judule Mustika Mandaraka. Mustika Mandaraka. Lah, sing diceritakne Banowati. Dewi Banowati niku rak putri sing sugih bondo donya. Suarane ya apik, pinter nyanyi tumpakane alpat. Nggih mboten? Zaman semono iki. Lho. Niki zaman semono kok awisane alpat lho. Nah niki sampean iku ora ngerti kok mari. Wayang zaman semono kok. Mulane nek dalang ki nglakokne cinta segitiga ngeten niki lho Mas. Lho ora zaman semono kok enak alpat lho. Walah ora tau ndelok film-film nggih ngeten niki. Terus. Dewi Banowati niku putri sing sugih bondo bandu, suarane apik, pinter nyanyi, tumpakane alpat, duwe campur sari lho Mas. Oh. Zaman semono. Lho kandhane Poyo wis nek grup campur sari. Nggih mboten, Mbak. Lho. Iko lho iki sing ibot sapa? Lho, sing ibot Petruk. Terus dia campur sari kelampe sireng niku. Oh iya. Betul. Terus. Banowati niku sugih. Atine niku jane tresno karo Arjuna. Terus. Kak yo Permadi yo Arjuna. Permadi yo Arjuna nama lain. Terus. Ning wong tuane ndak setuju. Dijodhokne karo wong sugih sing duwe pangkat derajat pemimpin sing diarani Duryudana. Iki tak tulis niki. Weh kok yo hafal cerita wayang lho. Niki Duryudana niku ratu sing sugih duwe pangkat ning gone Ngastina Tuban kandhane kok pun hafal kula. Ngastinapura. Lah niki rak critane jenengan cerita dagelan sak geleme. Ngastinapura kok diplesetke. Tuban ora tau ndelok TikTok sampean kok. Rumah saku. Ngastinapura. Ning ewondene wong jenenge Jodho Pati wis ginaris takdir karo ngersanipun Gusti Allah. Ngono. Menungso tan kena. Apa ki tan kena milih ora kena. Bareng ngono Arjuna tresna karo Bratajaya. Bratajaya niku bocah Kediri anake Bakul tahu. Kowe ngawur. Kandhane sampean iki raro kok. Niku dalangane kula cerita kula niku. Lah kok pakemmu beda karo pakemku? Oh jenenge dalang ki rak beda sanggit Mas. Oh beda versi. Beda versi sing penting temu ceritane ngoten. Sing penting intinya sama. Betul Bratajaya niku anake wong ora duwe. Terus. Ning Arjuna ora iso diselaki tetep tresna karo Dewi Banowati. Bratajaya niku nggih dihujat netizen ngene iki. Oh iya. Ning asli niku kula lho sampean iki. Niki dalangan kula lho mboten dalangan jenengan. Iya. Bratajaya. Beda sanggit niku. Oh beda sanggit ya. Beda sanggit nyuwun sewu nggih Pak niki beda sanggit. Beda sanggit. Kagem dalang. Sanggite dalang slendro. Dalang slendro benten nyuwun sewu nggih kagem dalang-dalang mas-mas kula sing hebat-hebat niku. Iya. Iki rak beda panemu, beda prinsip sing penting alure meh padha. Niku Bratajaya niku nggih asline nggih kaya tresna karo apa iki? Karo Arjuna. Terus. Sampeyan kita gak yakin aku.
cerita ngeten iki kok. Kamu menggiring opini yang tidak-tidak loh kamu itu. Leres kula niki mboten menggiring Mas. Iki cerita wayang. Oh, wayang. Wayang iki jenenge Cinta Segitiga. Ah. Menawi wonten VTV niku judule VTV ta? Nggih, FTV ya. nggih mboten VTV. VTV. Ora tau duwe HP ngono kuwi. VTV niku judule Cinta Api. Oh, Cinta Api. Nadine karo Alek. Oh. Ora dong deh, ora pengalaman. Waduh, dok. Nadine Sing dadi ku Luna Maya, ora pengalaman sampean iki. Nadine iki karo Nani iki kenal? Lho, Alek iki karo Agus kenal? main api waduh dok, ora pengalaman dalam. Niku dadi Nadine karo Alek. karo Alek. Jadi nek cara wayang ngeten iki Banowati kalih Bratajaya. Betul. Dadi Bratajaya niku nggih dihujat netizen. Tapi dengan film to pi? Nggih film niki, wayang niki wayang. Iya. Mboten jenengan lho, wayang niki cerita. Wayang kok Alek iki lho. Sing nek film niku Alek, nek wayang niku wau Arjuna kalih Bratajaya. Bratajaya niku dihujat ngoten. Akhire Arjuna seneng Poppy niku lho lah. Jiret iki. Lah pripun no? Ora sanggo tekan sekolahan barang kok iso. Sinten niku? Oh, kancaku guru. Oh iya. Boten iki meng gojek kok Mas nggih. Iya. Dadi lakon menika pamurtanipun Tante Jessi nggih. Iya, betul. Saking tresnane budaya kalih panjenengan Betul. termasuk kula ngeten iki rak nguripi. Ora nguri-nguri malah kapara nguripi. Nek nguri-nguri iki nggur seneng tok, nek nguripi kuwi gelem nanggap. Betul. Heeh. Ya kaya Kelvin Channel iki pengen nonton, Lah iya. enggak tahu. Ya toh. Nonton karo pasang terop. Karo pasang terop gitu. Tapi nek Tante Jessi dengan kehebatannya beliau seorang pahlawan devisa negara, akhirnya ternyata tresno karo budaya nanggap awake dhewe. Nek dipetung segala materi, nyun sewu, mboten ketung. Tante Jessi, kula banyak dikasih kado kalih beliaunya. Iya. Ning yo dereng nate ketemu Mas, ming telepon tok. Oh, Tante Jessi niku? Lho, betul. Oh, gurung tahu pertemuan, Pak. Dereng. Oh, lah mula malam ini dipertemukan. Leres. Terus apa meneh? Mau ya ta? Nggih. Sadurunge saya kasih cindera mata. Loh, berupa wayang Arjuna atau Permadi ya ta? Arjuna atau Permadi. Nggih. Arjuna Permadi. Kayak sesuai dengan cerita malam ini. Cerita malam hari ini. Arjuna dan Permadi. Luar biasa ya. Iki beda. Ambak lokasinya di Sanggar utawa kena disebut virtual. Nek virtual biasanya bare jam 1:30. Ning iki njaluk 2 season otomatis iku ya meh rada semalam suntuk. Jam pinten? Ya 2:30 jam 3 rampung. Nah, niki jenenge dalang lancang, Mas. Kok dalang lancang lho? Aja nggih aturan dhewe, dalangku pakem, Mas. Pakem piye maksude? Nek jam rampung aja 2:30, jam 4:30. Mbah-mbah mbiyen iki nek dalang 4:30. Nggih mboten nggih, Bu nggih. Ngosek to, 4:30 ki nak dalang biyen, maksude biyen ki saiki wis keterak adzan subuh. Nah, iki jenenge dalang ilate lamis. Kowe menggiring opini ini jenenge dalang ki masih ditanggap enek penonton, derek penonton kudune jam 4:30. Nyuwun sewu Bapak Ibu, panjenengan jing band niku pirsani, Akbar niku kagungan lagu beberapa album. Iki arep rilis karo Campur Sariku. Eleh ora yo. Oke. Aku wis mbok kunci omongan ngene San. Kita kunci kagem netizen. Pokoke eling-eling iki Campur Sarine kula mengke sing nyanyi Mas Akbar insyaallah nggih to. Heeh. Nek urung dadi lah judule urung to. Kowe iki omongmu ngono ya Bar ya. Kok iso wis mbok umumne akan tampil dengan Campur Sari saya di-upload ning YouTube. Lah wong aku lurung entuk inspirasi, urung entuk. Kok digawekno lagune? Cintaku tidak direstui orang tuaku. Lah. Ya apa? Judul kok dawa men lho. Judul iki apa-apa ya. Ana judul Cinta Tak Harus Memiliki. Oh iya. Leres to? Betul ada. Nah niki mengke insyaallah rilis kali Campur Sarine kula. Aku tak golek inspirasi sih. Alah gampang to. Pokoke anggere cedak-cedak sinden wis. Permangsaku. Nggih kembali ke benang merah dalam benang merah. Mula saka penghormatanku dengan Tante Jessi. Aku ora apa ngelakokne semengi. Maksudnya di luar virtual, maksudnya di dalam virtual ora jam J, ora bar, jam 2 ora bar, ning kaya biasane. Mula sampean yo ngono, aja limbukan tok ning ngancani aku goro-goro. Kula ngantek jam 6 esuk mengke, Mas. Jam 6 esuk wis buyar kabeh. Rasane pokoke jenengan ndak entuk turu. Wong ning omah yo rambut ge apa-apa. Oh iya, betul.